Furion. Sopo? Mbah ora ngerti ya. Tuan nambeyen. Mbah aku rasa macam. Nyuwun apa? Nyuwun tembang gembira loka. Oh nggih. Tembang gembira loka. Berarti sedang tengkur. Nggih. Saking ganti Mas Bayu. Sik trok sik trok. Menika. Saking Kendang mawon nggih. Biasanipun saking ndi? Nggih. Oke, saking Kendang monggo dados. Sore mau ngalang kowe aku. Mbak Yu kuwi jan wis. Ora ana maksud-maksud apa. Mung maksud pengen cerah tur pengen migunakake kepinterane ngono. Aja salang suruh. Iya. Sing takon aku sikik apa kowe sikik, apiye? Aku iso manut ta, Le? Oh, manfaat ya berarti.
Oke. Oke, siap. Wingi dolanan ndi, Bu? Minggu tone kecai ana untane ana munyuk munyuk ana sesep iwan apa apa ana apa-apa mayar kok browsing kuwi ana kok watone panggah maca kae ana dulurku kuwi ana ambek latihan ngono aku wis hafal maneh iki notasine ora jaminan mlaku karo kancane masak rana-rana darake darah eneng wis ben apal aku ngono kuwi apal aku notasine wis nglothok cecake karo kancane ta latihan yo guys terus iya. Saiki jenengan sing takon aku. Ayo, piye? Wingi dolanan ndi, Yang? Peyang. Model anyar. Wingi dolanan ndi, Yang? Penggem di Raloka. Gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasat prawan hewan sasat prawan iki ora kene nggone kowe iki prawan kabeh lho lha yo kaya kurang matke pegong rang matke pegong. Maksudnya ini tembangnya kuwi. Oh, ngene tergem. Sasat prawan, oh bareng ini ta. Sasat kewan, apa-apa ana. Ngentraon ana. Bandulane ana. Pingin cacat. Mundi yo sing bocah pisan ati kena kami gu ayo yang gembira buka info wis aku bubar walat kapok karo kakangne limbingkem nggo tungkak. Ya aku iki lagu apa-apa mbok godonanan. Latihan sing serius ora kaya ngono kuwi. Mesake gurune. Nek bareng ngene seru kuwi dong ora. Ngabari kuwi nek ora nganggo mic ora krungu kancane dong ora. Kak. Gak karo tak gong aja tak keplaki ngono kuwi. Mwe kuwi kandhanane angel. Nuturi cah-cah sing ora tau serius kuwi kowe kuwi. Kon ngidori raimu kuwi. Jagang ya lo ngapura lo aku ya lo ngapura lo aku wajah ngomong wis
nesu orang, orang nesu aku ben. Nesu ya wes, aku yang rumah tadi salah kok. Nah, ngono kuwi. Tetanggang iki perkara luput pisan wes. Terus goleki apike damai ngono. Dadi tetap sempulur. Nek perkara mbok dawa-dawa, cilik mbok gedhek-gedhekke ora awet. Nah, apa, Bu? Nek cilik digedhek-gedhekke ora awet to. Perkara leng. Ya. Sing apik lho, Tru. Men kanca-kanca siaga tata-tata iki melok barang. Kowe seneng pelok barang, Bang? Aku pengen pelok barang. Gugur gunung. Ha, iki kanggo conto tembang-tembang sejenis Maret, nggo Mars. Maret. Nggo semangat. Ya, langsung buka bonang. Agung buka bonang ya. Gugur gunung dados monggo sa. Sinten ing badhe jumeneng ngrenggani pinangka dados bintang tamu Mbak Tatin ugi saged, Mbak Mami ugi saged, Mbak Lili ugi saged. Salianipun menika sanes-sanesipun monggo. Dipun rencangi sinten mawon monggo. Ajar kendeng Mbak Tatin. Oke Mbak Tatin ya. Ini Mbak jumeneng Mbak. Ayo jumeneng Mbak. Aja sepi. Ana sing ndelok nggo grincing barang.
Padang. Dari mau ngatik lah. Padang. Padang iki manuk ora ngatik piye to? Manuk ora ngatik. Manuk padang. Langsung mawon nggih, pun dalu. Bubar jam piro to Mas Bayu? Jarene ming celimen kok tekan jam 2. Lho, malah iki iso ngapusi aku. Tiwas aku saguh yo. Paling ming 1 jam 2 jam, Mbak. Iya, yes, sih. Lho, ngono kuwi mau sore muni piye panjenengan? Awas, kapan. Yo. Eh, ngapa? Kok merenges? Malah merenges kowe iki, Dong. Heeh. Yuk, podang kuning. Cekat-cekat, yuk rampung. Oh,
apik dan seterusnya sesuk muga-muga tetap apik selamanya. Ngono awake dhewe iki entuk rahmating Gusti Allah. Amin ya Allah. Angga awake dhewe bengi iki. Nek wis ngomong ngono. Wis ngomong ngono. Iso anggone ibadahku kuat kok. Ya terus e gak selak. Duyak iki. Langsung wae siji meneh. Peling ya, nah iki kudune iki sing saka Candra Laras iki. Anggota Candra Laras. Sinten ngene badhe bawa dibawani to, nggih? Mboten, oh langsung kemawon nggih, monggo, Cok. Pepeling, dados.